urip nang donya pisan lawase jarene mung mampir ngombe elingo marang uripe ayo do padha dikatekake apa wae kang ditindakake apa wis memper karo dawuhe urip nang donya pisan lawase jarene mung mampir ngombe elingo marang Gustine golek keselamatan aneng donya telah kraton swarga elingo marang uripe elingo marang Gustine nindakake apa kang dadi dawuhe elingo marang uripe elingo marang Gustine nindakake apa kang dadi dawuhe urip nang donya pisan lawase jarene mung mampir ngombe elingo marang uripe ayo do padha dikatekake apa wae kang ditindakake apa wis memper karo dawuhe urip donya pisan lawase rene mung mampir ngombe elingo marang Gustine golek keselamatan aneng donya telah kraton swarga elingo marang uripe elingo marang Gustine nindakake apa kang dadi dawuhe elingo marang uripe elingo marang Gustine nindakake apa kang dadi dawuhe nindakake apa kang dadi dawuhe nindakake apa kang dadi dawuhe